poso Sunaro, poso Sayyidines, poso Arafah, Al-Qadiyah, sekali poso Sawal, kali yang gak hidayah, biar daya terhidayah. Salah tuh, Pak. Oh, salah. Enggak apa-apa. Loh, Mihajul Abidin ini tengahnya, pinggirnya Bidayah. Pinggirnya Bidin. Mihajul Abidin ini Bidayah. Terus apa? Terus kepadaku kosong. Sampan kayak dhuwur ya, Mas. Nah. Jin kalau kosong itu buatan namo untuk gue kali ngelak tapi gak kali ngelak dalam nafsu kemauan terus susu terus lagi pada dalam ngelak terus lagi ke sahur atau buka musuh itu mangane sing halal dan poso ini ku terutamanya berbila terus fadilah-fadilah poso itu salah si jenis yang utama pahalanya wong poso ini buatan enter sing ngetos namun Gusti Allah jadi mungkin sing maringi pahalanya wong poso itu langsung dari Gusti Allah terus nalin ke poso pak wong ini ku mulutin ku mampu apa itu mungkin Gusti Allah lebih wangi ketimbang mungkin minyak wisik terus bab saya nomor kalih ada lima sih ya agama itu ada kalih yang pertama ngelakon itu atau ngelakon itu tah yang nomor kalih sing ini nomor kalih itu ada lima sih ya nah caranya ada lima sih yang pertama ini kedah ngertos apa itu sih disebut masyarakat itu sing bukan di rumah di kali Gusti Allah. Akhir-akhir masih hati ku menturi sangka anggota-anggota badan terutama anggota badan walu yang pertama itu kepala, kuping, mulut, weteng, peci, tangan, kali, sikil yang pertama melipat melipat itu fungsinya diparingi Gusti Allah itu fungsinya kadang sakit maca Al-Quran sakit ningali keagungan keagungan Gusti Allah terus sakit ningali terus sakit kagum kebutuhan kebutuhan terus tak buatan diagem ikut kemau maka itu sebut berhemat terus dimaksud masih ada motor itu salah satu kali ningali si buatan mahrome terus ningali uang itu kalian ya. Kira-kira gak bisa menjar setemu bro terus terus caranya dari masyarakat-masyarakat itu sering-sering baca Al-Quran sering nungguan itu belum kali sekolah dan dijemput terus yang nomor kali ini ku kuping kuping ini diparing Gusti Allah fungsinya kadang ngomongnya ngomongnya terus yang api ngomongnya Al-Quran firmannya Gusti Allah terus ngomongnya ya bener kan? Ya, bibit. Nah, ini wong sing kita. Terus ini wong sing adu-adu. Terus ini lagu, kadang-kadang wong sing rasa. Nah, caranya bin sakit aduh sama berkoro-berkoro niki sama sing pertama itu wong sing udah ini sakit ini
sakit dia ibu sendiri sampai buatan termane. Terus yang ketiga itu lesan. Lesan itu kaya Gusti Allah di paling menungso itu fungsi ini yang memutus mencabukan pikir sedikitnya yang menungso. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa 'ada 'alaina wa 'auladina wa dzurriyyatina wa man ma'ana min barakati fid dunya. Wa ma'nal ghibati gitu ya. Wa ma'nal ghibati utawi maknane rasan-rasan ghibah. Iku antazkura yen to nyebut sapa sira insanan ing manungsa bima kelawan perkara yakrahuhu kang sengit sapa insan ing ma lau sami'ahu lamun krungu sapa insan ing ma kirasan rasa ngomong ne wong seumpamane wong sing mbok bahas iku kok ngerti mbok omong wong iki ora seneng karo bahasa iki. Berarti iki rasa. Dan rasa-rasa niku sing diomong barangi barang nyoto enek. Barangi barang pancen terjadi tenan. Rasa-rasa niku bahane akeh. Kowe ngomongne segi fisike. Kowe ngomongne pendidikane. Kowe ngomongne wong tuane. Kowe ngomongne daerahe. Wong niki ngantek we ngomong ni pakaiane, ngomong ni sandali. Kok wong ni sing diomong niki kok ora seneng. Iki jeneng rasan. Makanya bahan rasan-rasan yang wakeh banget. Nek ora ngerti, mesti rasan-rasan awet di niku angger jagongan. Mulane lek guyonan, lek pengen guyonan niku aja sampai membahas wong liya. Is guyonan apa ngono kok guyonan. Mbahas menungso iki mesti ngrasani. Nggih. Dene iso yo guyonan iku aja sesering guyon ngono. Sebab apa guyon niku wong kagak guyon niku atine atos. Sering guyon niku atine atos. Urung bahayane engko sing dige guyon iki terkadang yo rasa-rasa, terkadang yo ngabus. Ngapusi niku mesti guyon niku ya. Ngapusi meskipun guyon kan ndek wis gak oleh, tetep dosa. Lane ya aja sering senengane guyonan. Guyonan niku ngilangne wibawa. Wibawane ilang. Buktine napa? Wong sing dadi pelawak niku nang dinding kono lak nyebut ya. Wong niku lak nyebut niku langsung jenenge. Ora tiga IPA, ora tiga gitu. Ya bolot itu wis tuwek panggil celukane bolot. Ngerti ta pelawak bolot ya? Mali bangsane ngono iki tuwek. Dunia tuwek kan diceluk bapak, panjenenganipun. Ngoten iki lha basa Jawa ya. Gak tapi krana dadi pelawak. Wong nyeluk ya langsung jenenge. Sebab apa wong niku lha dadi pelawak ibawane lah. Ya kok gak pokoke guyon tak pelawak ya. Wong iku senane guyon ibawane lah.
sampai becah cilik mau ora sungkan. Nyeluk lo bolot. Ndawi lek pamu celukna kok. Ya. Ya, hati-hati. Jadi aja gampang cara jagongan iki bahas-bahas sing ana manfaate. Bahas ilmu, cah pondok iki bahas ilmu koma iki apa. Lah isone lagi koma tok. Dia awakmu nyebut wong liya bahasane sakjane bener sesuai kenyataan, tapi wong sing dibahas iku lek krungu kok ora seneng. Iku diarani ngrasan. Dhe sing dirasani lha kudu wonge ora enak. Wonge nang ngandinge kok dikek kok ora krungu ora seneng iki jenenge ya rasan. Wonge wis mati barang jenenge ya ngrasan. Dadi bahas wong sing wis mati. Seumpamane wong niki sing wis mati iki kok ngerti krungu wonge gak seneng. Awakmu jenenge ngrasani. Fanta mengkau tai siro iku muhtabun wong kang rasan-rasan dolimun kang dolim wa in kulim manane nganiaya wa in kunta senajan ana sapa siro iku sadikon wong kang temen meskipun sing mbok omong niku bener tapi kok wonge gak seneng ku jeneng rasane berarti lek wonge seneng orang rasan rasan. Tapi daripada bimbang, daripada mbahas wong, nggih. Daripada mbahas wong meskipun kanggo menurut keyakinanmu wong iki seneng, tapi engko akhir kan iso melenceng. Lebih baik golek bahasan dia. Kecuali enek pembahasan-pembahasan sing ngrasani niku ora dosa. Malah terkadang malah diwajibne malah kadang kudu ngrasani. Contone apa? Contone enek wong sing ngolahi nglakoni maksiat niku terang-terangan. Nggih. Dadi nek maksiat wis ora randuisin. Aurat wis buka aurat luar luyur wis gak ditutupi aurate. Nah kuwi mbok rasane oleh tapi yo sebatas maksiat sing dilakoni secara ngedeng. Wong miso senane miso amar wong delok miso dan miso iki mbok rasane bahasane lho kok lambi misah miso kate wong kan pegel demang ngono ya tapi dhek ngedeng dhek dhewe misoe ora duwe isih iki ngrasani enggak tujuane apa tujuane wong sing go ngerti ben ngerti tak kowe ngisuan aja amar kuwi nular utawa ngene nggih tujuane ya untuk mentahdir-tahdir nuden-deni utawa memperingatkan. Neng kono kuwi enek kumpulan ya, kumpulan. Tapi ternyata kumpulane neng kono kuwi ngajak elek. Enek wong arek rono. Nggih, terus mbok pengin aja aja rono. Eh, kan bahasa elek, awakmu lek malah rono kok gak katuk. Meringatkan. Sajane wong sing kumpul-kumpuli lah mbok omong bahasane elek, dhek kan gak seneng. Ya. Tapi awakmu menging ngomong niki ana kaya elek. Pancen yo diyakini elek tenan. Niki malah oleh pahala sebab menyelamatkan wong iki. Iku ora cuma masalah, masalah guru bang. Masalah guru, umpamane ngerti gurune. Ya saiki kan akeh te pengajian sing rada aneh-aneh. Gurune sing ngaji niku ngajake kadang pokoke aja elek lah. Ya, apa bahasane aja elek utawa ajarane ora sesuai karo ajarane kiai-kiai yo gak kanjenep lah kiai-kiai sing ngene dhewe. Ya, musuhi wong tahlilan, musuhi anu. Awakmu ngerti lek pengajian nang kono kuwi engko lek suwi-suwi katut iso-iso apa iki yasinan diharamne, tahlilan diharamne. Yo berjanji haram. Maulutan haram. Tapi ngono aja ngaji rono. Ya, aja ngaji rono. Engko lek ngaji rono awakmu rung duwe dasar sing kuat. Angger diomongne gurumu mbok kira mesti bener. Akhire engko dadine musuhi masjidmu, musuhi kiaimu. Ya, kadang ngantek musuhi wong tuamu. Wong tuamu areng anekne tahlilan mbok penging. Haram.
Wong tuamu arek ziarah kubur mbok benging. Rom. Dan iku lek wong sing gak ngerti dasar gum tau ngaji kan mesti kato. Sebabnya oleh pertama langsung ngono. Lah awakmu memperingatkan iki termasuk ngrasani sing oleh. Utawa awakmu didolimi wong, awakmu lapor nggone polisi. Pak, kula wau dipisui cah niki, Pak. Kula dipisui nek. Bocah iki mbok omongi misui kan jenenge wis ngrasani cah kita. Tapi tujuanmu ngomongne elek iki karena awak melaporkan dan tujuan iki ingin menghilangkan ingin menghilangkan ke elek utawa bocah iki mau nyolong, Pak. Kurang roh tenan, Pak. Kae barang ning kono-kono ilang, dicolong. Iki kan ngrasani to. Tapi tujuannya untuk menghilangkan ngelaporne utawa awak pengin selamat wis dianiaya Pak Wau dikulo disakiti Pak enten. Tapi kan ngrasani ya sini. Cuma kuwi ngrasani sing sing oleh. Delek saiki niku sing paling sering niku ya cara rasane wong sing maksiat. Nggih, wong sing anu wong njaluk njaluk musyawarah, njaluk pendapat awakmu. Oh dijaluk pendapat. Pondok kae piye pondok kae? Saiki kan pondok pesantren agak terendah-rendah. Ya, saya nak sing aliran ini salafi, aliran ini sembarang-barang. Sementara wong itu orang ngerti, dikira itu semua pondok mesti api. Nah, awakmu kudu, tapi ngerti ya kudu buat jawab apa yang naik. Ini ngerasa ini semua, kayak mau guru ngaji mau. Sebab saya ini bahaya, serga pengajian malah bahaya, like guru ini salah ya. Dan kalau ngalami, tonggoku dewi, goro-goro anak kuliah terus neng kampusnya aktif acara keagamaan tapi ternyata zaman biyen kampus kan akeh sing leboni wong ngono-ngono kuwi. Akhire mule bapak ibune diogrok-ogrok, Pak ngene iki ra oleh, Pak ngene iki ra oleh. Tek wis sing rada ekstrem enggak, nek gak sealiran hakan najis kuwi. Ya kafir. Saya tak sebut ni apa, tapi kan enak itu. Jadi ni gak sealiran najis di demek ni. Akhirnya, orang tuanya dia dogrok-grok. Akhirnya ibu yang kena, bapak yang gak kena. Dan ibu yang kena, akhirnya kan manut karo anak. Berarti bapak itu najis. Akhirnya sampai pegatan. Iya. Yeah. Bapak kan anaknya wis telu. Anaknya wis telu, sing langsung baru dhewe sing kuliah wis kena. Adik-adik gede-gede. Pegatan. Cik enam pegatan cik payu deh, sak mono deh. Bar pegatan, bu pegatan murah gitu. Guys, akhir rumah nganggar geger bu pegatan murah. Akhir bapaknya ngawe, karena corona yura kuat di lola nih ngono terus. Karena bapak itu ya wong pekerja aduh menurut ya. Nanti akhirnya tidak mulai-mulai. Akhirnya bawa ini loro. Wong itu ini loro sing ngelok nih bujuni naji sana nak akhir anak-anak Ilya nih kira kaitan buat itu kaitan anaknya sembarap ini enggak lo aliran menurut gue buat loro niki disambangi tonggone gak oleh ya tonggone sing bentino rugi ngesak nih tapi harus disambangi sing disambangi omongannya gak enak wes ki ngantek akhirnya wes ngantek mati sampai mati mawan itu sing ngeramut wis saanu bolo-bolo. Wis kalu mrai wong ngono keto to. Maksude ngrambut wis gak lumrai wong. Dadi wis mati wis. Kae datang wis. Endem ngono. Sekot dilebokne anu. Ya. Ini kan krana salah guru padahal niku biyen bocane kula kenal api. Sergep nang masjid ya nang bolo ngaji nang masjid. Sak durung biyen sekolah sekolah SMA niku nang kutho terus dhek niku sekolah niku manduke manggone nang pondok pesantren. Jane yo ngono. Cuma basa kuliah aktif nang keagamaan karepe tapi cuma salah guru, salah guru. Bocah seneng-seneng ngaji kan gampang dipengaruhi. Ekstrem akeh dadi. Saiki cek urip yo bocah. Sak ngisorke umure sak ngisor di kelas. Bismillahirrahmanirrahim.
di dijaluki rembukan sampean dudu nemah aku kok rasa-rasa enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka lan wadya sapa sira. Wa ghibatal qura'i. Ing ngrasani pira-pira ahli maca Quran. Al-mura'ina pira-pira kang pamer. Meskipun wong iku pamer, tapi lek wong iki ahli ibadah, aja mbok rasa. Apa maneh wong ora pamer mbok rasa. Mulane hati-hati karo wong alim, karo kiai. Apa nek saiki iki usume hadit ya. Es awake dhewe wae amane meneng ae. Meskipun awakmu umpamane ra seneng wis ora usah. Meneng mawon. Bapak awak ini kan ya orang ngerti tenang. Jadi sebenar itu sopo. Bismillahirrahmanirrahim. Ngerasa nih wong derajat itu mungkin kita jitu untuk nih wong ahli maca Quran. Kurang nih wong apal Quran. Tapi pamer. Yes. Lumrah nggih, wong pinter pamer kan lumrah. Tapi wong duwe kelebihane gampang pamer. Suarane api, inilah adzan is di api-api ini kadang niatnya pancen pengen diaran wah suara ku api ndres Quran barang di lagu-lagu kan genah toh cuma wedi kan gak iso menilai iki pamer ora kok ndelok ndoire ah pamer iki jadi iku aja dirasani ya wa wa utawi wiba wawa utawi apa sih ya wawa utawi gibah ya gibah pun kurang ngerasani wong moco iku antuf hima yang tak aweh paham sobo siro al maksuda yang perkorokan den tuju min wairi tasrihin sangking tanpa jelasake fatakulu mongko ngucap sobo siro aslahahu muga-muga bagusi ing kurok kurok sengadu maca sapa Allah bisa Allah fakot saani mongko teman-teman gawe Allah sapa badul kurok ni ing ingsun wa wamani lan usahake sapa lan usahake ing ingsun apa ma perkara jaro kang lumaku apa ma alai ngatasin man panas alu alai man uta abadu kurok panas alu mongko nyuwun sapa ingsun Allah ing Gusti Allah taala ayuslihan yen to bagusi sapa Allah ing kita uta ingsun wa iya hulan ing badul kurok fa inna hadza mongko sak temen ikhla ucapan aslahullah iku jamun ngumpulake bainal khabisaini ing da antarane perkara jember loro. Ing dalem antaraning perkara jember loro, ahadu mau ta salah siji ne hobi saini iku al-ghibatu rasa-rasa. Idza hasala nalikane hasil bi kelawan qaul apa atafahumu awet paham. Wal akharu tailiyane iku tazkiyatun nafsi bersihake awake dhewe. Wasana ulan ngelem alaiha ing atase nafsu. Bita haruji kelawan ngarani duso wasolahilan ngarani bagus. Jadi termasuk ngerasani iki awakmu gayane ndonga. Gak mung mbok balekne teman yo ora apa-apa batin pro ya. Dadi enek wong lakoni elek. Wong lakoni maksiat. Terus awakmu ndonga, ya Allah, muka-muka wong ini nanti paling petunjuk, nanti paling hidayah, bentang sang sadar. Terus muka-muka pulau sang keluarga aja sampai kena. Pulau prihatin, tenang. Kita dunga itu sering gak? Kita dunga nih. Tapi gue asih nih ngerasa nih. Sebab apa? Awakmu muka-muka wong ini nanti hidayah. Berarti wong ini kan jelas lah kena. Mulane nyuwun sewu wong Arab niku lek misuhi ndonga. Wong Arab niku lek misuhi kula dijentani gurga.
Jadi orang Arab itu nak misuh ni. Yah, coba lagi. Hadaka Allah. Hadaka Allah maknanya muka-muka awak itu dikaitkan dituduh hale Allah. Lek kowe sing dibisu yo waktu ane. Amin. Atau cara nak kene dibisu iki. Piye jare cara nak kene? Kenapa? Ya, dikumpul apa? Hadza kumullah ngono bareng. Ini kok misu ini, ngelok nih. Dadi didongakno muka-muka kamu dadi wong apik. Kuwi ngelok nih. Berarti awakmu saiki statusnya wong e. Wong elek. Lah awakmu sih gak ngerti, wah, itu wong apik apik. Apik. Cari ngelok. Ufi. Jadi pada mbak awak mendungak ini kancamu is alhamdulillah aku saiki wis rapi sing ora rapi tak dadak dungane ya mulai bujur bare ngomongnya ini kok gak payu-payu. Dan iki kan sing paham cuma wong-wong sing ngerti. Enggak ngerti ya amin padahal dilokne. Kemkon dang gilirane dang tekor amin. Iki termasuk ngrasani. Malah nengkini ki enak luru. Pertama nunduk ne nuju apa ya menunjukkan elek wong sing diomong muga-muga ndang oleh hidayah. Berarti nunjuk ne lak wong piye? Sing kedua muga-muga keluargaku aku ora genek utawa aku jane ndelok wong ya prihatin. Ngono kuwi berarti sing kedua menunjukkan awakmu sombong. Rumangsa awakmu api. Dosane tazkiyatun nafsi. Nganggep api awake dhewe karo ngrasani. Bismillahirrahmanirrahim. Iki jarang wong roh. Tetapi wa in lakin in kana, tetapi ini lamun ono apa maksuduka tujuan sira min kaulika saking ucapan sira rupane ucapan aslahahullah ya aslahahu muga-muga bagusake ing man sapa Allah taala iku adua ndongaake ya fatu mongko donga sapa sira lau maring man fisiri ing dalem Allah lek pancen niatmu mung ndongakne ora usah mbok omongne wong ya Allah muga-muga nang oleh hidayah ya ora usah mbok omongne wong dah ya muga-muga nang oleh hidayah ya. Bapak wadi ya susah lah wong ijik panggah kaya ngunuhi. Nggak pepe ngepanjen dongak ini tenan, nu rausah mbok omong ini wong dongak ini di mukujunan lah wong wahing ini, wong wahing ini dongak ini biya yar kamu ke Allah, muka-muka wong diwelasi Allah. Itu kan dongak ini tuh. Ora berarti ngelok ini aku juga. Terus dibales di dongak ini sebab badan ini, ya di kumu muka-muka wong diduduh tapi dongak ya gak ngerasani semang. Dadi padha ucapane. Tapi iki tujuane donga, lek sing kae mung tujuane ngrasani, nduduhne eleke. Ya Allah, muga-muga nanti paringi ndang sehat, muga cah lingkung ndang waras. Ndang tobat. Waras kok posek. Jadi ucapannya podo, lek tujuane ini gue sebeto yo, sebeto anu nih. Dah lek pancen tujuan mendungak nih, ora usah buat omong nih uang, cukup pisir ya dalam rahasia. Jadi wa in ikhta mamta, mongko lamun prihatin sapa sira, bisa babi kelawan sebab iman. Fa'alamatuhu mongko utawi tetengere ikhta mamta susah. Iku annaka satemene sira iku raturi durang arepake sapa sira fadhihatahu ing ngelokake man meleh-melehake man lakem wa idharo aibihi la ngetokne celane man fafil idharika mongko iku tetep ing dalem oleh nuduh apa ngetokake sira alghamma ing susah bi aibihi kelawan cacate man idharu tabaki ibharu ta'yibihi utawi jelasake cacate mah
Wayak fika lan nyukupi ing sira apa apane zadron nyegae anil ghibati saking ghibah apa qaulu ta'ala ucapane apa dawuh Allah taala ngeten iki. Dadi memang pamane ya prihatin aku ngingeti cah untung-untung nang kaya tutung kok ndang waras. Ndale awakmu pancen prihatin tenan. Tanda-tandane prihatin iku piye? Awakmu ora menginginkan tanda prihatin, tapi orang lo nih, tapi umrah ngomong nih ya, ya Allah, mungkin dah lebih gaya, sebab orang gini wis dong prihatin kalau kelakuan orang gue, ya orang gini wis susah. Nek pancen munimu prihatin susah, niku pancen prihatin tenang. Orang niat ngelok nih, orang niat ngerasani, ya dah. Niku kudu nih, prihatinmu kuwi tanpa ada niat mempermalukan dia. Tapi ya cukup lek ngomong di rahasia biasa. Sebab ngelikne wong, menegur wong di hadapan orang lain, apa maneh nang arepe wong akeh. Niku jenenge ngelokne. Meskipun niat umpamane niatmu niku ngelik. Ya ngandani ngelikne ya. Kecuali lek wong iki pancen ora kena dielingne, nggih. Ora jeling ni api-api alon-alon bangga orang kena dah terus betul mana? Jadi pertama ya, toh mana sih sampai nilai ini ni gua derajatnya lebih dulu sampaian, toh uangnya wis poh. Mengi mami salah, sampai ngerti salah. Sudah dengar tu uang, pak mami wow sampai sih salah, neten. Ni gua uangnya jelas isi, tidak sampai niatnya paling mengingatkan, yo cuci dia muka umum. Apa maneh di muka umum orang yang krungu wis paham sing dimaksud wong kuwi. Kadang wonten ta wong ngomong niku jenenge gak disebutne tempatnya gak disebut-sebutne. Tapi wong sing krungu wis paham sing dimaksud wong kae. Iki ya jenenge ngrasani. Ini ngrasani. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi lek tanpa mbok tentok ni, tanpa mbok jelas ni, wong den ora paham tujuanmu ora golek eleke tapi untuk sing segi positif ini, dan itu diperbolehkan. Mulane untuk ngelapor ni mau ya, ana wong maksiat anu niku wau, sing apik niku tanpa menyebutkan orangnya. Kecuali wong sing dilapori niku pengen roh wonge sapa, nah. Dan itu disebut nih, paham ini ya? Bismillahirrahmanirrahim. Lima. Jadi lebih prihatin mengkui lembok jelas nih, itu malah jenenge ngenyeh, jenenge ngerasa nih ngetok nih cacat nih. Qauluhu ta'ala. Jadi cukup ini sebagai benteng awake dhewe ben ora rasan-rasan. Ya. Allah wis nyegah nang Quran ana dawuh. Wala yahdab lan ojo ngrasani sapa ba'dukum sebagian sira kabeh ba'don ing sebagian liyane ayuhibbu ana ta seneng sapa ahadukum salah sijine sira kabeh ayakula yen to mangan sapa ahad lahma akhihi ing daginge koncone ahad maitan halih batah fagarih tumuhu mongko padha sengit sapa sira ing yakululah maahi. Dadi aja rasan-rasan, aja ngrasani liyane. Apa awakmu seneng mangan daginge kancamu dalam posisi daging iki menjadi bangke? Pasti kamu tidak suka. Maksudnya piye? Awakmu ngrasani kuwi padha karo mangan batang. Lani tenakirat mungkin tenrokon itu enek siksaan wong itu kon mangan batak dijejel ni. Jadi aku terhadilah dosa ni wong sengrasa. Dan yang dunia mawon ni aku pun terbukti zaman Kanjeng Nabi ni aku enek wong wadon poso wong luru. Terus wonten sahabat ni aku matur Kanjeng Nabi tiang kalih ni kalau poso Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi gak ngereken gak digatek. Sampai 4 kali Kanjeng Nabi tiang niku puasa. Terus tiang
sing ngomong iku diomongi. Mas, wong kene gak poso. Kita ora manut ora bengi, wong kene mangan batang, mangan daging. Sampai nek gak percaya, ki mangkok ki gawen rono. Enek sing nyritakne mangkoke loro, enek sing nyritakne mangkoke siji. Terus wong kene kok kon mutah nang kene. Engko lak daginge lak metu. Tenan iki dibutekne mutah, srek. Dadi metu separuh. Separuh mangkok. Sing wadon iki tak kon mutah nih. Metu nes pak. Lagi percaya nggih. Lho, nggih Kanjeng Nabi, ternyata mboten poso yo. Ketok ora man, ora ngombe tapi wong wadon ngrasakake. Lan dene termasuk sembatan nih ganjarane poso niku rasakan rasakan. Lha Kanjeng Nabi langsung bisa mbutek nih. Kadang enek ambu basin. Kanjeng Nabi niki kok ambune basin apa iki enek wong mangan batang. Nyapa mangan batang iki wong rasakan. Wakot sabahaka lan teman-teman nyerupa aki ing siro sopo Allah husya Allah bi aklilah mil maitati kelawan mangan dagingi batang tebangke tebangkang fama mongko utawi opo iku ajidaruka matutake apa ma ing sira antah tari zayen tong reksa sapa sira reksa tong ngedohi sapa sira minha saking ghibah wayam naakalan nyegah ing sira an ghibatil muslimina saking ngrasani pira-pira wong Islam apa amrun perintah lauta fakarta lamun pikir-pikir sapa sira fihi ing dalem amrun wawaw tai amrun iku antanduro yento ningali sopo siro fi nafsika ing dalem awak dewi siro hal fika onoto iku tetep ing dalem siro aibun utawi cacat bocelo do yurun kang ketok au batinun utawa kang batin ora ketok wal antalan onoto utai siro iku mukorifun wong kang lakoni iku mukorifu maksiatin wong kang lakoni maksiat sirron kelawan rahasia au jahron utawa ngeke. Jadi au disawuh nyerupane wong ngrasani kadhe mangan batang. Mane nek koyo mangan batang yo dono tenan. Malah enten rasane niku nglebur paha pahala. Awak ngrasani amalmu lebur kobong. Ya sing mbok rasani dosane sudo ganjarane tambah. Sudane kok ndi? Dosane wong sing dirasani dicikok dikekne wong sing rasani. Lah pahalane sing ngrasa-rasa dicikok kekne wong sing dirasani. Dadi rugi wong rasane. Lah lek dirasani malah bah. Untung dirasani. Bocah dekem ora tau metu lha wis dirasani alhamdulillah dirasani nggih zaman akhir bergaul niku lek kleru kanca bahaya banget sering gak sampe ini mending awake dhewe gak patek akeh kanca tapi selamat daripada akeh kanca tapi duwemu duwe musuh musuhe kancamu kuwi ya musuhmu. Kancamu sewu, duwe musuh siji-siji, berarti musuhmu tok ya wis sewu. Lha tenan, kancamu musuhmu berarti ya musuh, musuhmu. Musuhe kancamu berarti ya musuhmu. Kebolone gak ge, ya mesti. Bismillahirrahmanirrahim. Angen-angenen. Awakmu dhewe ya duwe cacat, awakmu dhewe ya duwe cel-cel. Lanah jumbulai calon wong yo. Ya faida arafta mung nalikane wis weruh sapa sira dalika mung aib min nafsika saking awak dhewe sira. Fa lam mungko weruh sapa sira. Anna ajzahu sak temene apeseman. Antana zuwi anit tanazwi saking ngedoi amma saking perkara. Nisbatuhu kang utawi den bangsa akema ilaihi maring Marikman iku ka ajzika nasabat hu ngono ya
nasab tahu, nasab tahu gak saut tahu, nasab tahu kang bangsa akeh sapa sira ingmah. Ilahi marikman iku kaajzika kaya apa sira wa udrohu lan sak temene uduriman iku kaudrika kaya udur sira. Wa kama takrau lan kaya ora sengit sapa sira antak tadika yen to isin sapa sira. Wa tuzkaro lan den sebut apa uyubika pira-pira cacat sira. Bahwa mengkau taiman iku aitu bahwa mengkau taiman aitu narmaleh iku yakrihu sengit sapa man ing ing taftadiha. Dadi awakmu yo duwe cacat, awakmu yo duwe celo. Ora semua cacatmu, ora semua celomu awakmu mampu menutupi. Tidak semua maksiat awakmu iso menghindari. Ngono kuwi juga wong sing kok rasani niku yo jane niku yo ora pengin duwe amal saleh. Dia gak mampu menjauhi, gak mampu nutupi celane. Kaya awakmu gak mampu ngete maksiat, gong iso mampu nutupi celah. Mane nek awakmu dhewe celomu digetokne gak seneng. Berarti wong liya ya ora seneng lek celone diketok-ketok. Ngene posisikan awakmu malih makin kaya wong sing mbok rasa. Nek ora gelem dijiwit, aja jiwit. Nek ora gelem dipegelne wong, aja gawe pegel wong. Pancen nek wong anu niku wong Jawa duwe nenen ya. Pengaran hukum karma. Apa sing mbok lakoni iskui bakal bopan. Wong ora bakal mati lek ora ngurup balesane. Enek niku nenek-nenek. Jadi wong niku konangan api elek ini konangan kok lek arep mati konangan gak piye. Ketok gak piye. Mulane mbok delikne kaya apa, mbok tutupi kaya apa jenenge api ya pangkah akhire ketok. Begitu juga jenenge elek ya akhire pangkah terbongkar. Mana piye padha terbongkare golek sing api. Wallahu a'lam bishawab. Ya. Nggih. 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 Terus yang dizalimi itu enggak berani atau enggak mau di mana dijelaskan geger gitu. Nggih. Nggih pancen wong didolimi niku dongane mandi, tapi Imam Ghazali pesen lek ndongakne aja sampe melebihi batas. Dadi engko lek ndongakne kok kenemenen niku sing ndongakne niku ya termasuk dolim. Mamane dilarani saiki lho ndongakne muga-muga wis gak selamat sampe 7 turunan. Ini kan batu. Wis pancen wong terdolimi niku ya Allah ya abot tenan nggih. Kon sabar. Arek males kadang yo arek diarani wani iki terus engko terus efeke dawa ya to. Wis rek. Sampeyan ndongakne niku asine yo enggak enak efeke, maksudnya dia sendiri kan. Engko lek suwayahe anu bisa Allah menurunkan yo bukan karena doane jenengan. Nggih. Ya lejeke dolimine terang-terangan. Jenengan seperti itu ya, berarti golongan sing mau ngrasani yang diperbolehkan, tapi lebih baik dihindari mawon. Dihindari mawon selamat. Jenengan didolimi kan asine oleh pahala. Cuma iki pancen kula abot pancen, abot. Kula bolak-balik barang ilang colong wong ya apa wegel. Kang ya pengen bales cuma ya. Saringan ngono iki kan saringan. Belajar ateh.